Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare? Wis akeh to sinaune bab basa Jawa, aksara Jawa. Nah, saiki ayo sinau aksara sing teko manca. Manca kuwi padha karo luar negeri. Ya. Aksara teko manca. Lah aksara Jawa kuwi ana pira? Sik eling. Aja lali ya, tetep 20. Ning sing 20 mau wis duwe sandangan. Wis duwe pasangan. Lah saiki ayo sinau sing teko manca utamane teko Arab. Nah, sing teko Arab to manca kuwi iki diarani aksara rekan. Aksara apa? Aksara rekan. Ana pira? Neng kene aku duwe 5. Ya kuwi aksara ka, do, po, jo, go. Nah, eling? Aksara apa? Mau? Ko, do, po, jo, go. Nah, Pak, aksara wau dipun napakaken. Apa napakaken niku? Dipun damel menopo? Nah, aksara iki digawe nulis saka Arab. Lah, yang ditulis mengko diwenehi apa? Diwenehi rekan. Rekan niku cecek ning telu. Sret. Sret. Sret ning dhuwur kabeh. Ning dhuwure aksara mau. Kaya aksara po menawa direkan dadi aksara ha. Kha. Kha. Nah, aksara do menawa direkan dadi za. D Z A za. Za. Nah, aksara po menawa direkan dhuwure diwenehi cecek telu mau diarani iso dadi F, iso dadi V. F utawa V. Yen aksara Jo kuwi yen direkan dadi Z. Basa Jawa lak ra enek to Z, ora enek. Dadi iki ana Z. Ya. Yeah. Terus yen sing nomor 5 mau apa mau? Go. Nah, go. Yang diwene kita di ho. Nah, tuladane mengkene. Yang kowe nulis khotib. Khotib mok mula carane nulis ko diwene wik nyantelu utawa rekan ping telu gini. Nah, iku khotib. Nulis zakat. Mile apa? Mile jo. Jo diwenehi tanda ain utawa tanda cecek. Ya cecek ya mau ya. Bener ya cecek ya. Cecek ya cecek bener. Terus yang nulis apa ya? Ghaib. Ghaib miliogo. Wenono telu. Nah, telu go. Yang nulis film. Wah, film nulis apa? Po diwenehi telu. Nulis vas, vas bunga. Nah, V ini nganggo V uga diwenehi telu. Nah, ya. Nulis zat, zat tunggal. Zat miliodo terus diwenehi tondo cecek ping telu mengkene. Nah, piye mengko carane nulis? Ojo kuatir, mengko diwarai, diwenehi contoh, kepriye carane nulis.
saiki arepe nulis aksara rekan ana ing aplikasi Kipin School ya. Sadurunge tak buka Kipin School ya. Nah iki tak buka Kipin School. Nah nenggone kono tak buka wis. Nah iki ana home, ana library, saiki ning home dhisik. Nah ning kene kan ana buku, ana video, ana tryout, literasi prasekolah lan sekolahku. Nah nulis aksara rekan iki aku nganggo buku. Nah, buku niki ana macam-macam ya. Ning kene ana kurikulum, ana KTSP, kurikulum 2013, paket ABC, media guru lan buku umum. Nah, tak saiki tak pilih buku umum. Nah, buku umum iki ning kene macam-macam ya. Macam-macam. Ana kamus, ana buku tulis gambar, ana sing potret, ana landscape. Potret iku tegese teko dhuwur nang ngisor. Nek landscape iku teko nggone kiwa nang sisih tengen. Nah, iki ana buku-buku liyane ya. Nah, ning kene buku sing disediakake nganggo bocah-bocah iki ana buku tulis kotak kecil, jadi kotak cilik, ana buku tulis kotak besar, kotak gede, ana buku tulis halus, buku tulis garis halus 3. Nah, terus ana buku tulis biasa. Ana aksara rekan iki aku arepe milih buku tulis garis halus 3. Wis iki ya, tak klik ya. Klik. Nah, terus iki tak bagi kene, tak unduh. Tak unduh dhisik. Nah, ya, diunduh. Wis. Iku kok ana unine ya panjane diunekake ya. Diunduh. Nek wis diunduh diapakake? Diwaca. Diwaca. Nah, ning kene iki tampilane. Iki tampilan. Tampilan ana aksara rekan iki ya iki. Iki ana apa? Halamane. Halaman ya, halaman iki, halaman ya. Halaman. Nek basa Jawa halaman iki diarani apa? Kaca. Ya, kaca siji, kaca loro, kaca telu lan liya-liyane. Nah, amarga buku iki isih ana rong lembar, yaiku kiwa karo tengen, mula arepe tak gawe sak lembar wae. Ya tak gawe sak lembar ana iki. Tondo iki tak klik. Tak klik. Nah, ning kene kan ana tunggal, ana ganda. Aku milih tunggal. Nah, supaya bukune tampilane iku mung sak lembar, ya, sak lembar. Nah, terus ya wis ngono. Saiki nulis. Nah, sak durunge nulis ning kene iki diklik anotasine. Nah, iki. Iki anotasine ana ing kene. Iki yang diklik. Nah, wis muncul dhewe-dhewe. Nah, yen arepe nulis nganggo iki. Nah, iki ana nulis ya. Kanggo nulis iki kanggo milih. Milih warna kanggo nulis. Ning kene aku nulis iki. Nah, aku nulis ireng ya. Aku milih sing ireng. Wis. Yen wis. Nah, yen wis milih ireng tak baleni maneh. Nah. Terus gunane iki kanggo apa wae? Nah, iki sing baku mergo arepe nulis nganggo iki. Nah, nganggo iki ya iki kanggo nulis. Lah iki kanggo busek menghapus. Iki uga. Dadi nyana penulis kene kene urat-urat yen menggabus nganggo iki. Nah, utawa maneh urat-urat menggabus nganggo iki. Nah, iki padha sepe. Nah, bedane apa? Nek iki menggabus iki kanggo menghapus sak karepe sing dipilih. Ning yang iki kanggo menggabus sing ditulis sak deret. Wis
Ayo, saiki aksara rekan sik tak bukae rada ombo. Rada ombo, rada ombo ya. Rada ombo, aksara rekan tak bukae rada ombo. Ayo, isiling apa urung? Apa wis lali? Aksara rekan kuwi kanggo nulis sing saka negara manca utamane Arab. Ana apa wae aksara rekan iki? Ayo, dieling-eling. Iya, bener. Ana iki. Sik ya, tak tulis ya. Wis rada cetha ya. Terus iki. Apa maneh? Langsung nomor 3. Iki. Nomor 4. Iki. Nomor 5. Iki. Nah, iki aksara rekan. Apa wae iki? Iki ko, iki do, iki po, iki jo, iki go. Nah, mengko supaya dadi aksara rekan diwenehi cecek telu. Nah, siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Ya, dadi kabeh diwenehi cecek ping telu. Yen wis dene cecek telu K iki iso dadi KH. KH. D iki do iso dadi DZ. Po iso dadi F utawa V. Nah, Jo iso dadi Z. Nah, Go iso dadi GH. Saiki tak wenehi tulodo. Tulodo kuwi apa? Contoh ya kuwi menawa arepe nulis khotib. Nah, khotib. Nah, ning kene tak tak loncati ya tulisane ya supaya engko ben penak ora tempuk. Saiki nulis khotib. Dadi ning kene kuwi kudu telaten ya lek nulis ya. Ko. Ko. Ini telu. Telu apa mau? Cecek ya. Cecek telu. Cecek telu. Terus ko tip. Tipe nganggo apa? Nganggo to. Nganggo to. To. Ko tip terus nganggo bo. Nganggo bo. Ko iki nek diwaca dadine kha kha ta bo. Nah, iki koti ya, koti mergo iki bo tak pangku. Nah, unin dadi apa? Kha tip. Wis tip ya. Saiki tulodo kang nomor 2 tak nulis zikir. Nah, tak nulis zikir. Zikir nulis nulis kisik. Do. Terus iki ko. Ko. Nah, iki nek diwaca do ko. Do ko. Nah. Mergo iki arepe diunekake zi dz mula cecake ora ning tengen. Ora ning kene, ning sisih kiwa. Lho, menyang apa kok ning sisih kiwa? Mergo sing sisih tengen mengko digoni i. Nah, wulu. Dadi yen ana wulu, ana pepet, ana layar, aksara rekan sing wujude cecak telu mau pindah ana ing sisih kiwa. Nah, siji,
iki si unine za. Nah nek diwene iki unine zi. Nah iki ko. Ko diwenehi ulu, diwenehi layar. Nah, sik layar elek. Nah, diwenehi layar. Seret, kok melungker maneh to yo. Kurang lurus. Seret. Nah, saiki unine di khir. Di khir. Nah, saiki sing nomor telu. Tulodo nomor telu. Apa benake? Po, uyo, fitrah. Nah, nulis po sih tak unggahnya sih. Nah, tak lompati sih ya, fitrah. Fitrah itu nulis yang nganggu po. Wah, iki po. Terus nganggu to. Nganggu to. Nah, mergo po iki arepe didadekake F cecake telu ana ing kiwa. Lho nyapa kok ana kiwa? Mergo ning tengen ana wulu. Jadi cecake telu iki loro telu. Terus iki jenenge wulu. Digunakake V. Nganggo F ya, V. Lah iki to. To kan? To. Lah to iki kan unine arepe fitrah. Nah, ana T karo R. Nah, mulai iki kiki diterusake ngene. Nah, fitrah terus diwenehi wiknyan. Nah, saiki unine jadi fitrah utawa fitrah. Ngene ya. Fitrah. Iku tulodo kang nomor pira mau? Nomor telu. Saiki tulodo kang nomor papat. Dek. Tulodo menlapat. Nulisnya mau nganggo apa ya? Z. Nah, nek Z. Saiki tak pilih sing Jo. Ya, mergo mau Jo. Jo. Wah, elek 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 elek. Wah, kudu sing telaten ya. Elek. Sik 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 sik. Ben, alon-alon. Iki nah Jo. Jo. Jo tak weni cecak telu. Nah, saiki tak dikek sisi tengen mergo ora ana wulu, ora ana liyane. Ya. Iki ya. Unine dadi apa? Z, za, ka, ko. Iki za ka. Nah, saiki to. Iki nek diwaca Jakarta. Nah, nek dipangku dadi zakat. Nah, iki aksara rekan sing tulodo nomor 4. Saiki nomor 5. Nomor 5 nulis apa? Ghaib. Nah, ghaib. Saiki nganggo go. Oh, elek. Bisa mana? Iki go nek diwenehi cecak telu dadi giha. Giha. Nek tak bisa iki. Padha elek iki. Iki go. Nah, mergo ine iku aksara swara, aksara swara. Aksara swara kan wingenan niku ana a i u e o ya. Nah, mula aksara swarane nganggo i. Aksara swara i yaiku aksara swara i kae ana eling apa ora kaya bo. Kaya bo ning diwenehi kaya s ngene. Iki unine i. I aksara swara go i. Terus bo. Ya, terus bo. Iki bo. Dipangku. Iki unine dadi go ip. Nah, yo dibaleni maneh, tulodo maneh ya.
Ayo. Aku mau aksara rekan mau ko do po jo go. Nek di aksara rekane dadi ko ho za fo za go. Nah, iki tulodone mau apa mau? Ayo dieling-eling. Ko tip. Ya. Sing tulodo nomor loro apa iki jenenge? Zikir. Nah, sing tulodo nomor telu, oh sik tulodo nomor telu iki unine fitrah. Ya. Sing nomor papat unine zakat. Nah, zakat. Sing nomor lima unine ghaib. Nah, wis kowe latihan dhewe ya nulis aksara rekan ana ing pipin sebu.